Hong Kong. Hah? Bubo? Lha ya iki biru ngene. Oh. Menyebar. Heeh. Oh. Awak dhewe kok ndelok bengak ngene kok ora ya? Ya mesti ne dengak lho. Halo, halo piro kuwi? 1 2 3 mati. Oh, urip. Bapak anu iki apa lek ngarani wah bintangnya Hong Kong biru kuwi. Lha yo. Mangane. Iki drone adik kaya ide. Kaya terus drone. Lha yo. Nah, iki drone nang nyuting awake dhewe. Tak sasi nek nang kowe nyuting anu mending. Ngapa dene? Okelah, 1 2 5 7. Ini bintangnya bintang Hong Kong. Ini drone, ini drone lagi nyuting orang yang mau lihat kembang api. Ngantrinya dari jam 4 ini tadi. Jam 4 itu aku kalah ngarep dhewe lho. Lah ya jam 4 itu tadi ngantrinya kalah tadi. Kalah. Iki saiki sudah jam 7:30. Lagi kumut-kumut nih guys. Kumut-kumut. Kita setiano kumut-kumut. Delok jare lek turun. Nah, drone turun. Drone turun.